Ijik disambelno. Sambel. Nggih, sebab balik kalau panjenengan Mas Tejo, Ayah Tesa iki wonten London. Sing dalu sing mirsani lewat live streaming. Oki Mas Omek iki wonten Malaysia. Waya Mindu Mas Omek, selamat malam. Ya Rena, Pak Rena. Kiki kate mulih nang warung kering klebur. Nggih. Pak Rena wonten Kampak lilir-lilir. Cakri, Cak Kruy. Sambel ren. Anare nih ren. Deradah. Jamu lho Dek ya. Jamu. Aja iman susuke blonjo mong lho. Aduh Dek. Suwe Mas ora ketemu pisan kok tansah eling. Suwe Dek ora jamu. Jamu godhokan janggel. Aku seneng kok wis suwe Dik ora tau ketemu. Arep ketemu aja gawe mangkel. Suwe ora nate jamu. Jamu lho Dik. Jamu godhonge rawe. Apik Dik kuwi. Suwe ora ketemu. Ketemu pisan karo kanca kancane. Suwe Dik ora jamu. Jamu Mas. Jamu godhokan bliku. Bliku yang kira godhok Dik. Wis suwe Dik wis ora tau ketemu. Arep ketemu jebul wis duwe bojo. Atuh Dik. Jamu godhonge telo. Suwe ora ketemu pisan ning ati kelo. Suwe ora tau jamu. Jamu godhonge miret. Wis suwe Dik ora tau ketemu.
sing cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pikir baru ketemu awakku langsung nafsir kali jota kaya kelangan pikir arang-arang bakar kedangan begeni sampai guru awakku iki mikiri gedang raja tak bener dipangan codot timbang wurung menung kulune podot Kocok sawinai ora mangkon ati iki seni panganggo dikau gedang raja sak tonton dipereteri ora percaya beden dodo iki aduh tuwatu cilik arang le pasir watu kambang kali ono ing pinggir baru ketemu awakku langsung nafsir amosa agar licutan kaya kelangan pikir wis lopo kuwi arane kruku disikari diporan dadi pintu sak bendino aku ora bisa turu kangen iko ngomong ora aku arang-arang bakar kencang kok geni sampai kering awakku iki mikiri gedang raja satundar pangan cocok timbang ulung-ulung kulune padhot